wong bagus. No, melu beksa. Iki kacang ono Mas Ucek iki. Lah, ora gelem. Biasane gelem. Olel el el olel. Kuwi kaine pirang sendi ya? Joget wong bagus. Oh! Lho, joget kono aku. Dodang adan sali hatiku kayang lanuan saya nakai bangun pasarayu leceh tapi ngastomik gak bagus. Ngastomik. Kok kae lho kok iki apa to kok ya. Selamat malam. Selamat malam, Pak. Ayo, muni sampean yo doyan sego. Mboten. Napa? Nggih apa jenenge menungso nggih doyane nggih sego. Masa panganane menyan niku lho. Lah sapa ngerti kaya wong ki suwe ora petuk, suwe ora kepanggih, suwe ora sapatemon kaya sak sire dhewe ya takon tinakon iki wajib dijawab kanthi becik aja nganti Pak. Luas aku. Prasawa suwe-suwe Pak Bak. Lah Ngentekan napas. Lah kuwi kancaku ya, biyen kancaku. Oh, rencange jenengan kok? Lho iya. Kok mboten direncangi saniki? Lah ya kudu andum basuki kono sing ning kono, aku sing ning kene, ngono lho. Ora kenek rebutan nggon ngono ki ora kenek. Sing penting ngodinonga ngoten. ngoten. Lengkapi, sitok ning kiwa, sitok ning tengen, sitok ning isor, sitok ning dhuwur. Nah, ngoten nggih. Rawuh rene jam pira? Ya ampun rawuh to, Pak. Lho, Mbok tekan kene jam pira ngonten mawon. Yen rawuh ki wonge gedhe dhuwur. Wong setugel kok rawuh ki lho. Ya wis teko kene ngonten mawon. awakmu rene mu merongos jam pira? Ngono lho. Wah, awit wau jam 12 yane. Wong bocah Kula nyetetep enten wingi sinden. dilus ora kenek lho. Masa Nggih, kula nyetetep enten mriku wiwit kala wau. sing amen semampu dintuti megal kowe ta? Jan petoke wayu-wayu. Wah, muentut ora muni gondone ra ukur. Wis aku ora apa-apa kuwi rezekimu ya. Nggih, lha kuwi tekno pripun lajeng riwat mriki mboten saged. Lah nyang apa? Lah piyayi kathah semanten Lah kathahe. pancen kabeh berkahi Lah nggih. dalam rangka Pak Nardi nggone kagungan kersa tasakuran kok ya. Nggih, lajeng mlumpat pager gitu. Kula diangkat supirku metu kono. Malah dikira sajen ning kono aku. Lah raya dirayah wong iku tibake sampean to. Nggih. Dadi raya-rayane kono kuwi mau. Alhamdulillah. Sajen kok iso mrenges batine wong-wong ngono. Lho sajen kok mendelik ngono tibake wong. Aku wis ngempet ae lho. Lah iya Ora ndang ditok-tokne aku ya ngono. ngetokke iki lek wonge gedhe dhuwur ditokne sore ora apa-apa. Nggih. Kaya sampean metune kudu yahene ngene iki. Oh, Mergo dadi didhekke sela-selaning sela, ngene Nggih. sela ditokne. Ngono. ditokne. Ditokne lek Yen wis oleh wis sela. selo, yen wis selo ditokne. Ditokne. Yen ra selo ora iso metu. Ora iso metu. Oh. Kabeh ku duwe nek selone. Oh, nggih. Rumahku Nggih. pun tepang kali Pak Nardi. Lho sampun. Pun jagongan. Mumpun. Ngomongnya apa kowe iki kok rumah ora ngerti kok bengkonge. Lho Pak Nardi tangga kula niku. Lho
Nardi. Mboten sida mulya kok tanggamu kuwi. Oh, Pak Nardi mriki to? Lah iya. Dereng. Lho, kowe urung tindak rono. Kula wau mriku mung nunut nguyuh tok. Wah, lha kudune waduh. Lho. Wah, nunut nguyuh lan brobos kaya tikus brobos enten mriku wau. Nggih. Wong ade ntrudus kaya. Sing ntrudus pripun lho kados ngeten kok. Pak Nardi Nggih. utawa Pak Ganong. Nardi utawa Pak Ganong. Nggih. Dadi asma Kinarya Japa. Leres. Jenenge tasakuran tutup giling karo tutup pok-pokan. Nggih. Sampeyan hati-hati ning kene nglawak kudu lucu. Lah pripun? Nek ra lucu sampeyan rencanane Pak Nardi arep kek gandengan. Gandengan apa to? Pak? Lah treke pirang-pirang Pak Nardi iki. Wah, masak. Lah terus gandengan kok truk kok gandengane kalih kula niku hubungane napa? Yen truk niku kan gedhe. Kek. Paham kek ya? Kek Ganjel to. Oh, ganjel. Lah iya kuwi nek basane kene kek ngono. Kek nggon aku mati kok. Oh, Anu, alah. wonge piye wis kek ngono. Oh, siji desa mawa codot. Mawa cara. Lah ya carane codot ki beda-beda. Oh, nggih, codote Blitar kalih Jawa Tengah benten kok. Iya, nek Jawa Tengah ki nyokote halus, nek Nggih. Blitar ki wah, ngono langsung ilang dasi. Pasar. Jadi dalu menika tasakurane saking Ude Jaya Mulya. Leres Lho, menika tulisane ki lho, nggih. Ude Jaya Mulya. Udi. Lah kuwi lek tulisane gedhi ning kono ki. Pundi Ya to, Pak? Allah. Kowe iki rene ra nggawa mripat ta kowe mau. Kuwi lho, Ude Jaya Mulya. Enek ya tulisane, Mbak. Enek. Den, enek ora Den, sinden. Enek sindene roh kabeh kok. Pundi lah boten nenten lho. Ude Jaya Mulya utawa Jaya Mulya. Ku lho tulisane ditemplekne ning truk lho, templekne ning gandengan. Wis mlaku, wis ilang. Wis ilang. Menggok wisan. Apa enek wong tulisan kok mlaku. Dadi ning Kuwi ketoke kulino. tulisane iki ning truk. Kulino nek nggon petengan nek tulisan mlaku karo aku- nyekel mic. Iki Wong tulisan kok mlaku niku. iki cara omahe Blitar lho bendina tak jak dolan kowe bendina. Angger Dolan nguyu to. ngene sendur no tak saki. Ngeng ning mahlor tak saki. Ngeng. Pak, matur nuwun Pak. Apa? Kula niku menungso senes pentol rek. Mas aku. Terus disaki. Menika Pak Nardi Nggih. menika bos tebu cah. Bagus. Ngaten. Tebu niku napa to? Saka tembung antepe kalbu. kalbu. Hmm. Pak Sunardi Pak artine Sunardi. apa? Asma Kinarya Japa. Japa. Kangge dedonga. Pak Su Nardi. Nardi. Apa? Su. Su. Mau ora ngomong sik to Pak. Banyak nang kene iki kowe ora tak jak omong-omongan kok kowe iki wong sembarang dadi kok. Lah boyo WA sik to. Kowe iki wong manjing ajur-ajir lho. Nggih, nggih. Aku ki paham lho uncek Sanusa iki saka Sanusi. apa Sanusi kuwi Sanusa. wonge iso ngono maksudku ki dadi Sanusa. Dadi wong iki cara anune iki bisa andhap apa manjing ajur-ajir. Nggih. Atos panjenengan Pak. Amor yoga ya penonton Amor. ngantek bingung bedakne ndi uncek ndi yogane. Amor Amor sing sinden. ngendang. Bingung bedakne ndi uncek ndi Kendange. ndi sing ngendang. Oh, ndi sing ngendang. Amor slentem ya to ndi beda bingung Ndi bedake uceke iki. ndi slenteme Heeh. ngoten to. Terus Amor- amor wedhus ngoten to niku. Eh? Ndi amor wedhus. Kok wedhus to? Lah mburi kono sapi pirang-pirang lho Pak Nardi iki. Oke gegeden no. Oh iya ya, sapi mini. Sapi mini kenek. Sunardi. Sunardi. Su. Kuwi sumeh piyayinipun. Nah, Kok iso ta kowe? lah sing ngajari ki jenengan to. Pak Pak Rudi Garong. Rudi Garung. Rung. Lah, Rung. Nggih, Rudi Su. Garong. Su. Sumeh piyayinipun. Tegese Nah, dalam kata lain blater. blater, grabya, Semana, Hmm. Demulung. ngaten. Nar. Nar kuwi narima ing pandum. Oh. Nah, dadi diparingi akeh ya alhamdulillah, diparingi sekedhik ya alhamdulillah. Tetap bersyukur. Bersyukur. Dadi diparingi akeh ki ya bersyukur, sithik ya bersyukur. Insyaallah bersyukur rezekine bakal sempulur. Oh, ora Nah, lokak malah saya kebak. Kebak.
Ora kelong malah mbombrong. Nah, niku lah tiap tahun wis contone Wayangan. wayangan terus. Awake dhewe dalu menika alhamdulillah nampa berkah ditimbalan sowan lho. Nggih, Terus sing terakhir alhamdulillah. di walang kadi kok beluk dem. Nah, di napa di niku? Diwi medi. Ayo asma kinarya aja. Jopo. Jaya Mulya. Jopo. Jopo Jaya Mulya. Udine kan Jaya Mulya. Di napa artine di? Di niku dimen mulya keluarganipun. Nah, piyayine sumeh narima bersyukur nampa peparinge Gusti Allah dimen mulya keluarganipun. Bagus, tepuk tangan buat Niken Salindri. Kula, Pak. Tapi Niken kan ngrungokne. Ngono lho. Oh. Karo ngemut kowe lho kuwi rumahku. Suwe ra pedhot kaya buta malah. Blangkon kaya dimut ki blangkon maksude iki. Matur suwun. Didongake ta Bagus. Udah Jaya Mulya menika mangke berkah. Ngaten mugi Wayangane ora bengi kita kok ya. Lajeng tanggal 24 ya sih ana wayangan. Mas Minto Darsono karo Mbak Lucy Brahman karo Mas Gareng Semarang Padegareng. Semarang. Padegareng Sumarbagya. Heeh, Mas Sumarbagya. Untung aku ora digandhenge karo Mbak Lucy. Lah nyang apa? Lah gandhenge karo Mbak Lucy malah cilaka to. Lucy Brahman. Wah, Pak Narti nanggap sapi karo letong. Untung. Lah penjane sapine ya pirang-pirang. Lah ya Lucy Brahman kan wis sapi kula letonge. Lu masuk aja to, aja letong lah. Paling ora sampean iki ya telek pitik lah ora ngene iki. Rada cilik ngono. Yo wis padha teleke lho. Lah cetok. Dalem rada mati ta Bagus kowe aja mepet aku padha lanang iki. Padha lanang. Derek urut dedonga nggih Pak, kagem keluarga ageng Pak Nardi gelar hajat. Mugi tansah pikantuk karahayon kalujengan. Tinebena panggodha pangrencana celakaken nugroho ingkang agung. Amin. Mugi keluarga Pak Nardi tansah ayem tentrem, bejo donya bejo akhiratipun. Allahumma amin. Mugi Ibu kasih, mugi enggal senggang, enggal sehat malih kados wingi uni. Amin ya rabbal alamin. Menika ingkang Ibu saka Pak Nardi. Lanjut. Dadi panjenengan menika piantun budaya kok ya. Titik-titik nanggap wayang. Tur mesti 2 malam. Nah, tapi menika tak goleki kanca ya sebelum Niken Salindri. Kalih sinten? Aku tak kepengin ya kuwi presiden loro ya. Kalih. Ana Mbak Ika Antonia, ana Mbak Krisnia. Sampeyan ki wonge coranane wong iki sembodo. Sinden lek mek siji ra cukup. Wong kaya sampeyan iki. Wong mangan lho, iki mangan lek ora 3 piring moh kok dek iki. Diwe sak piring mek nyekebek tok. Apa iki? Mumpung dalu menika diseseni warga masyarakat Mboto kaya ngono penontone sak pirang-pirang alhamdulillah. Ternyata wong Mboto Sidomulya isih kalem karo kabudayan. Tepuk tangan, guys. Nah. Yo, sapa jenenge Mbak Ika karo Mbak Kris ben jumeneng bareng. Mbak Ika kalih Mbak Kris. Ingkang putih piyayinipun. Lha kowe dican ora? Mboten no. Ya Allah, Ika ki sing gender. Krisnia ki sing lencem ngoten lho. None ya. Wong lanang sing sembodo kok. Wong lanang ki anu le, ala tur wenang.
Dadi saorane kuwi sing diarani kepala rumah tangga. Ndase keluarga. Ndase kulawarga kuwi wong kowe iki dilus-lus kok malah ndase kulawarga jare masaku. Lah ndase kulawarga sakmono terus apa kuwi bokonge sepira kok ya. Bokonge ya bokong semok. Masaku iki ana Mbak Ika Antonia. Jajal. Dalu Mbak Ika. Kenalan. Nggih. Kenalan kok aja ndingku to Le, ndanget to lah. Ndingku piye to ndak? Napa? Kenalan. Lah kula nggih dangak ngeten lho. Oh, lah kuwi wis ndangak to? Empun lho. Lah wong ndingku karo ndangak ora enek bedane to. Matur nuwun gur arep ngece ngono ae lho. Sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu Mbak Eka. Nggih. Asli putih to, Mbak? Saking Blitar. Saking Blitar. Anu tolong Kris Napa? tekekno pisan Kris. Nggih. Masaku. Pra Masaku yo kenalan yo yo. Lah kula yen mboten blanga mengke malah cilaka. Masaku. Dadi kan blanga ngenten. Tapi Ngapunten lho, Pak. Ngapunten. Kula pecicilan ten mriki. ora masalah kaya pokok kowe katokan ora masalah. Ya kapan ki aku enek cah cilik munggah lah nguyuh dadak ning kene. Akhire teles lek sampean kan mboten to? Mboten, Wis mboten. pesan. Damel pempes ya. Ampun, damel pepes. Empun beto, Mbak. Oh, pun didamel. Tapi radi maju Pun, mriko nggih. jajal kaya ngapa uncek ki lek ngrayu wong wedok. Mudun ya. Ngangge bawa ya cah bagus. Boyo. Sinawan datan boseni kuwi ya oleh. Saged mandhap napa mboten? Mana mboten ayo Bu di. Saged santai mawon lho. Iki wong loro tak ngeroyok kabeh lho. Aku ngulatke siji wis blenger kok. Lho, Menawa mboten saged. Saged, Mbak, kula saged. betoduk nih lho. Kan kula ngewangi jenengan. Iki beneh karo sampean. Nek sajake ra iso mumbul diumbulne. Ra iso medun didunke. Oh, ngaten. Heeh. Ora iso nguyuh duyuke ngono. Ya. Rasaku kok. Lah terus jerane layune ngoten. Aku tak anjok dheweke iso. Oh. Santai. Oh. Iki bawane napa niku to? Sampeyan iki cara baris nu dadi danton kok apik to. Sinden-sindene sing dadi pesertane. Siap, gerak ngono terus ilang. Bae dhek marung malahan dadi sing baris mlaku terus ora nek dantone. Tapi Mbak Ika Antonia menika kali Mbak Krisnia. Bawa cah bagus. Krisna nggih. Manut panjenengan. Sing niku wau nggih. Kuwi ya oleh jenengan wau. Ya oleh. Sinawang tan boseni. Kris, kowe iki ya ngenyek ya aja ndangak ndingkluk to. Sampeyan kok bagus mentong, Mas. Suarane, Bu. Pripun, Mas? Iki ayu-ayu dek kira iki. Kira piye to? Lah ya kaya ngene kok bagus terus ngeleki kaya ngopo? Action panggung. Wong tresno kuwi ora mandang rupa. Paribasan wingko katon Kencana. kencana ngono. Oh. Ya, sing ndi kok gandrung sing ndi. Siji-siji ngono Cetok lho. sampean Mas. urung ditekne, sampean dekne kan, Oh, Mas. sampean Dekno dekne to sayang. kuwi wong Wah, lanang. walik, Mbak. Walik. Nyapa? Biasane kono lek ngedeke kok aku ngedeke iki lho. Wah, Mosok. Lah Kaya kene gedhe lah aku cilik kok. Kaya ruru wae ya. Lek biasane iki nyapa? Rasaku. Aku malah merinding aku malah. Ora apa. Lah kok malah dingenek-ngenekke kaya Sapa ngerti sampean sumuk karo Krisnya dipiti. Jare kok pipiti kaya ngudang anake ontong-ontonge. Rasaku. Dipiti-pitke ya. Ora apa. Sampeyan ngerayu sapa dhisik kok gentenan lho ben gak Sapa? cemburu. Ya aku bacut madhep mriki kok mriki. Berarti sing mok demeni iki apa iki? Heeh. Sing- Aja plin-plan dadi wong Sing lanang. niki Omongno Kris aja oleh plin-plan Oh, Kris. oh, Karo sing wong lanang iki sak orane sing wong lanang ndi? karo wong wedok iki kudu tunduk poin. Nggih. Sampeyan kudu ngerti. Sampeyan pilih sing kae apa sing iki? Iki ae. Apa sebabnya kok milih kuwi? Gedhi ya. Nek gedhi terus nggih apa? Malah ngirit aku ketok gedhi ngene iki. Ngirit piye? Wis ora satuku spring bed, terbantal, guling, wis ora satuku. Langsung Aduh. blok ngono. Gula lah iso tak gol bal-balan ya iso lho. Mak bayangke umpamane bojoku kaya ngene iki. Terus Bayo. Piye? piye Mas Piye? sampean? Mas Malam pertama piye piye? ora kaya lele cemplung kolam. Dadi gur ngelangi terus ae. Masih goleki ra ketemu ngono lho. Bu, Sampeyan ngarani aku ombo.
goleki ra temu-temu ngono ta karep. Mek munyer ngono ta. Munyer ae lho. Sampeyan ngarani aku ombo. Ora, Mbak. Kowe ra ngerti ta carane amrih temune ra roh ta kowe. Carane pripun? Golekno laler. Dadi angger mencoke ya ning kono kuwi. Ngono, mencoke laler ning kono kuwi ya ning kono kuwi. Sandale Krisnia ngono lho. Lho, tandane Kris Sandal. Sandal sing dencoke laler iki sandal rumasamu apa kaya. Oh, lho, duh. Apa ana menco memplung kolam kok sendal iso dirubung laler iki lho. Terus Tekan ngetik. Geraku. Dereng. Urung ta? Dereng dugi mriku. Terus Nano. Sinawang datan boseni. Nyawang wong lemu aleman. Krisnia iki lemu alem. Iya. Sampeyan nyawang apa? Jajal to, mlaku wong loro jejer, Sak mlaku. gitu. Mantene. Lho, Mbak Krisnia badhe tindak pundi? Badhe teng pasar. Lah nyapa kuwi? Betong anu wedhus. Ngawur. Pak, kula mah takoki genti, Pak. Kula tuntune. Lho, uncek arep ndi? Ajeng ngawenke kebo, Pak. Asane. Syukur. Asane kene kebo. Syukur. Asane kene kebo. Asane kene kebo. Wes. Ora, masane lho. Lah kowe ngeloke aku cempe kok. Wedhus kok. Dadi awake dhewe yo kewan ngono wae lho. Iya. Wis cempe karo kebo iki. Dadi pancen imbang umpama Krisnia kebo. Terus apa uncek cemple ika dadi merak. Ora gandeng. Ora gandeng blas. Rekasata lakonane tangan iki lho. Wis ora tahan Krisnia pengen ngrangkul Pengen panjenengan. rangkul. Aku wis jatuh cinta. Ngrangkul ya biasae Mbak tangane rasa ngruwek-ngruwek kene lho. Lah wong jatuh cinta. Lah aku nek arep bales ya pekewuh to. Balesen lek sampean lanang tenan, Ndang. Cableken lengene Kris, cableken lengene. Ndang, balesen. Ngene wani. Ndang, balesen. Ngene wani. Ndang, balesen ayo. Anu Ndang balesen ayo. Ndang balesen lek wani. Aku- Ndang balesen lek wani. aku Ndang sik- balesen lek wani. sik Ndang Mbak, balesen lek sik. wani. Kok sik Mbak, sabar sik Mbak. Aku jane iki wani Mbak. Nyapa? Ning tanganku iki lho Mbak. Nyapa? Ora cukup. Nyek. Nyek. Lah nyek pripun Mang lho, tangane sementen kok model kados ngeten lho. Kaya kene iki lintah kono gajah kok. Ngono kuwi kowe kurang akal lho, Cak. Lah kali pripun carane pripun? Ayo aku celuken nyilih tangane sampean Pak Rudi ngono ben teko kaya Oh. ora cetha. Oh lah kalali. Lah. Kok engko yen wonten meneh nggih? Agah, Jadi kartu tangane kobong jenengan. ya. Ya, Anggen Bu Ika dirayu. Ika kae dirayu. Ika Angger. endi to? Ika endi? Kuwi lho Ika iki. Lah nggih niki. Endi? Wah kowe madu krono, tak kira madu krono. Mondolane karo wajahe padha kok ya. Mas, catur netra to, mosok sing sawang kono. Nggih, Pak. Loh, wong Romani sing disawang ndi? Nggih. Catur Rai. netra. Loh, Sing disawang rai. kok lurus? Lah iki ya rai kok. Endi? Unduh. Niki nggih rai. Ora nek nripate to. Lah kuwi rai tenan yen niki rai lok. Oh bener. Dadi ora saben wong etuk demok. Nah, wong jenenge Railok. Lah nggih rai lok. Ya Pak ya. Mbok mesem to Mbak, Mbak. Ora cetha ya. Lho to ya ya. Malah beker. Dhek mbayangke lek mesem lho. Lek mesum lho piye rae sing Ya. Bayo sing kulino. Wah. Ya, rayunan Mbak Ika iki. Angger aku etuk nyawang cah ayu lambemu abang
Abang, aku Bang Bangga. Ganti madhep rene. Bu lagi sedilut wis. Ngono. Kan yo pengen. Ikae kok yo epeh to. Ikae kok yo epeh men mbok genti Krisniane. Lah niku sawi lho Mas. Aku lho selak pengen. Dilut. Sabar. Ayo. Aku tak ngayahi kene sik. Aku lho piye lah. Aku lho selak pengen piye? Yo kowe Aku piye lah selak pengen. Pengen apa ngecomne wedang? Oh. ya dadi copke wedange digrujuke Patrick engko ya. Masaku. Yen mati aku wis kurung. Heeh. Angger tresna kumba topo Cek. Gah aku kowe iki seniman kono Jawa Tengah digorene omahmu ndi ta Jawa Tengah. Jawa Tengah Karanganyar. Oh Karanganyar lho. Nggih. Tanggane tanggamu ta kowe iki? Pripun to iki? Kowe bener. Kok tanggane tanggamu? Engke leres. Lah iya berarti kowe ndek tangga berarti. Gadah. Lho lah iya tanggane tanggamu bener. Lah nggih. Kowe kan anake bapakmu karo ibumu ta. Nggih. Lho lah iya ngono kok ora ngaku iki piye ta rumah saku. Piye to Nek iki? joget ki munyer sing wedok. Ngono lho. Oh. Lah kok sing munyer lanang iku kuwi. Lah niki kan bolak-walike jaman. Oh. Jamane dan genti sing munyer sing lanang. Aja sing wedok terus sing munyer. Oh sing lanang ya melu munyer. Melu munyer ngimbangi. Ning aja seser-seser ya cah bagus kok karo penonton darani kekean munyer seser. Yes. Kekean iki gangsing. Gune sampean apa Mas? Kenapa jenenge gangsing ngono kae? Gangsing ya gangsing. Kekean. Gangsingan. Lek kekean apa Mas? Kekean ki ngono kuwi anu wong Kekean ki wong pokok sing- bar-babaran. Kekean pokok sing titik kalah ngono maksudnya. Oh nggih. Kekean nih ente kekean. Kuwi mekeh-mekeh Lah berbareng. piye? Jajal lek mau mekekeh piye jajal? Lah niki pun mekekeh kok. Ora ngono lho. Mumpun iki. Ora. Coba teater tembangin apa, Nduk? Manut panjenengan. Ninggal katresnan ya. Nggih. Mangga. Buka celuk napa? Buka Siarno, cek Sampe Siarno. siarne, Mas. Enggak itu tublak tutak ben disiarne Mas Uncep. Iya, lutak tulak. Siarno lagune ninggal katresnan. Oh, lah kon nyiarke lagune to. Iya Noroto, kowe kan siaran apik. Rada Oh, maju. lah, sae jenengan siaran. Siaran TikTok, siaran YouTube. Jelas kaya. Kowe yo iya ngono ya. Neng jedinge siaran. Cek iki mesti neng jeding ki ya. Rada rono. Putih. Maju ben ketok saka kono. Nah, maju Nggih. titik le, maju titik le. Golek nggon sing penak le. Ha. Nggih, pun penake. Siarne sing apik ya. Bapak Ibu. Sik penonton mau celuki kabeh Bapak Ibu ngelek rene ngebyuk ning panggung ra sedeng gone piye. Kowe kudu paham lho. Oh, nggih. Bapak-bapak. Lho, bapakmu pira? Bapakmu pira kok bapak-bapak iki? Kuwi aja ngregeti asmane wong tuwa lho. Asmane wong tuwa iku kudu mok jaga bapakmu pira. Kowe iki anak Siji. arisan apa anake wong sitok? Mbah Pak, aku ra roh. Lah kok bapak-bapak? Lah terus pripun lho? Lah terus sakarepmu yo. Sugeng dalu. Lah iki sing ngomong awan sapa? Kowe praya roh kowe nek lampune ki mesti bengi to, Le. Genahno to, genahno. Kok ngenten malah. Nesu. Mboten mosok nesu. Loh, sabar ya pisan. Ndang tuwek lho. Para tamu. Lho engko tamu mau celuki kabeh lek munggah rene ra sedeng gone, Le. Para penonton. Lho malah penonton dicukuluk kabeh kuwi rumah tangku lek munggah rene yogane kedek-idek-idekno. Piye to Ki? Ya. Sing leres pripun? Pengen roh contone. Nggih, contone pripun? Sesuk lek pas siaran TikTok tak contone. Saiki ning kene kowe. Bekah diwales. Lah kene Trayo. Mano Pak Nardi aku ki mikir bengi iki karo Pak Nardi wis dipok iket seminggu kepungkur. Engko jatahmu jantai niken barang wis tak entekne tak nggih tuku wedhus nek. Oh, kula katut jenengan to niki. Lah ya kowe arep rencana tak wehi lulang wedhus ngono. Wah, bosok iki. Ora apa-apa wong bosok pisan lho ora. Nggih. Yo, lagune Ninggal katresnan katur serengan keluarga ageng Cakra apa Pak? Cakra Manggilingan. Cakra Manggilingan. Cakra budaya. Lah kula kan manut jenengan lho.
Cakra Budaya. Serengan Mbak Kris. Mbak kalau kayak Krisnia. Mbak Krisnia. Alinka. Oke, Mbak Ika. Ebrotwati. Ya. Tutak apa? Iya. Ya. Yo. Biasa kompak tenan Lah, mbaknya ditanggap. grupe jenengan. Lho ditanggap ora kompak ora seneni Pak Nardi. Allah biasane boten. Pokoke Mas Uncek menika Nggih. Mbak Ika kalian anu ki duwe titel RJ dhek wong loro ki. RJ niku napa? Raja Joget ngono. Dadi Oh. joget iki ning omah tapi ning omah. Lek ning kene dhek alus. Dalu menika tembangin napa ki mun ninggal katres? Ninggal katresnan. Dalu menika awake dhewe ora ming wong loro karo Nggih. Cakra Budaya. Nggih, mboten Iki awak, ana, nggih. Rawis sedulurmu wadon ya kuwi Genduk Niken Salindri. Nah, niki sing dintos-tosi Sampeyan sing cedhek saka Karanganyar, Niken sing adoh saka Kediri. Dadi saorarane rene ora ana liya ya kuwi atur panglipur silaturahmi wonten Dalem Agung Pak Nar. Pak Nardi. Pak Nardi. San Ibu Kasih. Sampeyan Oke, sing warga cedhek. wonten ing Boto. Lho iya no. Tapi ditimbali Genduk Niken ngangge spot apa ya Niken ki ya? Bali ya Cahayu, Bali. Sampeyan dadi iki joget cara Bali Lea. Cara Bali kula. Kowe sing dadi apa Banaspati apa sing leake ya? Kok Banaspati? Ya leake kuwi. Yo. Cara Bali. Cakra Budaya. Iki Niken rawuh. Nggih. Sampeyan aja nyatru, kudu halus karo Niken sebab Niken kuwi pawakan Pripun? Putri Kediri. Piyayine alus. Heeh. Putri dadi Kediri ya. ki mbiyen kondang Dewi Kili Suci. Lah kowe dadi lanang Kili Kilen ya kowe. Kilen-kilen. Kiri-kilen. Ayo, nduk Oke. Niken. Inggih, sugeng dalu Papa. Inggih, pripun? Wartane pripun Cahayu? Alhamdulillah pangestune Papa. Dalu menika sowan Pak Sunardi. Nggih, leres. Wonten Boto Sidomulya. Nggih, sakmenika bos Bos tebu. bos truk nggih. Ya kejaba truk ya tebu momot truk. Kualik, truk momot tebu. Aku Nggih, anggere leres. ngomong karo kowe iki semene tak bolak-balik, marane uncek teko. Namine Pak Pak Sunardi. Pak Sunardi dalam rangka acara Tasakuran ya kuwi tutup giling karo tutup pok-pokan. Pok-pokan tahu ya, pok-pokan. Pok-pokan iki numpuk tebu ki ning kono. Lha kok dipok ning dhuwure truk gandeng. Dadi dipok-pokan. Nek iki ora pok-pokan, nek uncek iki pok-pokan. Dadi soalnya rene iki nyaur utang wis dipoki kedek kapan kae. Dek Popokane dangkelan iki lho. Nggonku dangkelan. malah dangkelan. Oke Papa. Pokoke tasakuran, buka Iya. apa tutup giling, tutup pok-pokan lancar gangsar muga-muga berkah selalu. Amin. Amin. Nggih, pokoknya dongane nggih sing terbaik. Semoga sing penting Pak Sunarto, Pak Sunardi. Pak Sunardi. Pak Sunardi sehat Karo- selalu. Amin. Udene Ude Jaya. Oh ya. Mulya. Semoga semakin sukses, semakin jaya, semakin Amin. berkembang. Amin. Terus amin. semakin melimpah Rezekinya. rezekinya. Terus sehat kabeh sekeluarga. Ya. Juga keng ibu ya kuwi Mbah Kasih, Nggih. ibune Pak Nardi muga-muga diparingi seger waras. Amin, amin. Boleh ya kaya Rabbal wingi Uni. Allahumma Amin. ah jan rumah saku. Dalu menika ana gandengane awake dhewe. Sinten Papa? Kanca sing udakara ket jaman Majapahit ora tau petuk. Oh. Sinten niku? Uncek iki. Pundi. Uncek roh Bang, uncek. Uncek. Mboten prisa uncek. Ket soremu wis munggah ning panggung mboten sumerep. Nggih, semerep. Cuma Endi?
Cuma kados setip ngoten ae. Mboten patek ketinggal. Wah. Anu Papa, ini nikannya sakit mata Papa. Oh, ngata. Oh, ya, sakit jadi mata. agak ngeblur-ngeblur gitu. Oh, Kalau ngeblur-ngeblur. kalau Papa kan jelas. Jelas. Ini kan nyawang Papa jelas. Jelas koyo. Nyawang sinden-sinden jelas. Heeh. Nyawang yogo-yogo jelas. Kalau uncek itu mana? Anu Oh. nyawang bangsa lembut kan mboten kenal. Oh, mripate rada Ndak, lara. ndak Lah mbok ya dimana tuyoi. Heeh. Di mana gitu maksudnya? Oh, uncek nang ndi to? Aku ya malah ketularan ngeblur iki Mas aku. Uncek nang ndi ya uncek. Amin ya Allah, Aku amin, malah amin. ngeblur. Amin. Aku. Wis muga-muga ngeblur tenan kowe kok. Wong ana ngarepe kok. Tak beleh Mas. Niken ini anak modern. Nggih. Sinden milenial. Nah, Dadi kudu sopan diparani cah bagus diparani. milenial. Dibagekke. Masa dadi diparani to, Pak? Dibagekke diparani rono ben ora satu karo kancane. Oh. Tahu. Jare rada blawur engko ngidak aku malah kok. Enggak. Ngono. Blawura dhek ora gampang idek kok. Paling ya megur corane megur nggih Melenyek. mlenyok. Melenyok. Heeh. Selamat malam, Mbak Niken. Mas Agus, selamat malam. Wah, Agus sing ngomong ngono. Nggih, Mas Agus pas Agus nggih kipot nyawang iki. kula. Kowe kok yo gawe mic barang to Gus kowe iki dan Mas aku. Kok iso nang Agus sih? Lho. Sing pandangan ini kan ki nang kono. Tingale kudu salim, Pak. Oh, ngene ya salaman. Ya. Salaman le ben. Salim, Niken. Mbak. Nggih, monggo. Niken. Niken ben ketok Mas salaman. Agus. Salaman. Salim. Gus. Wis Gus, aja diumbah tangan Gus 3 dina Gus. Disaki. Hei. Kok kaya enek gludakmu apa ya? Enek apa? Ya Allah, Papa. Kok enek gludakmu apa, Nduk? Kaya enek pager ngono ning kene iki mau. Kuwi dangkal jati ya, dangkal jati ya kuwi. Lah mbok ya dikethok dangkel ora diobong kono lho. Kok iso gak krasa ya, Papa? Ora ketok tenan lho Niken iki. Ora ketok. Sesuk anu ya le kowe wedak ana ben ketok. Diwedaki putih ngono. Aku wingi kluwedakan rai tok putih kae lho. Kaya empane Tak kene cilik-cilik malah suarane wedi. tapi ya renek Heeh. wujute kok. Nek krungu suarane tok ta? Nggih. Ora Anu ketok. nyat Nggih saestu. iki nyat entut tok. Oh lah iki lho bolane. Wis ket. Bola. Bola apa to? Wong bola. Wah direken. Direken Bola. Rumangsane. direken gatheng nek bali barang. Salim sik. Kali Mbek budene ra tau salim. Budhe. Bude iki buru-buru gede tegese bocah longgor. Ibu gede. Buru-buru Ayo gede. Kang. Buru-buru Sing gede. semangat ditanggap ning kene iki sing semangat. Nah, Ngadeg. Lho. Oh, tibake ya blawur tenan cah iki. Hei, iki wis pol semene. Iki wis ngadeg kabeh lho. Tak interogasi. Kok iso mek sakmene piye? Wow, gen larang kok regane kok. Jaman saiki lho, wit-witan dibonsai. Dicilikke kae kan regane larang. Oh iya. Mobil dimodif diceperke regane larang. Iki menungso tak ceperke regane gen larang ngono lho. wong kuwi wae bathuke dikepras ben rodok teper. Terus ngene iki pomo Luwih larang. pomo tuku kain ngono wi pirang meter? Aku karo tengah meter iso ngisor dhuwuran. Ampunane ukurane pirang meter iki? Iki aku paling enggak ya 3 meter. Iki 3 meter. Iya, kan soalnya dibebet nih. Kowe iki nyawang apa to, Cek? Kowe iki nyawang apa bolak-balik sing sama. Jare ini iki lho, Pak. Oh, jarik to. Kok jenengan ketoke meri iki jolan napa pripun lho? Mas aku modelmu ki nyawange kaya tembus pandang ngono lho, Mas aku. Ya itulah yang dinamakan ada kelebihan dan ada kekurangan. Oh, ngono. Kekurangannya ya mung samene, kelebihannya iso nyawangi ngono kuwi, Pak. Tapi iki pinter lho, uncek ki Niken. Ya, 3 ping 3 ki piro, Nduk? 3 ping 3. Heeh. 9. 9 uncek. Nggih, 10 dikurangi 1. 9. Kowe kok melu-melu Niken iki piye to Ya kowe iki? iya ra Ya oleh lho Allah. ngono kuwi. Tak anggap pinter kok terok-terok jawabane iki lho. Dhewe. 2 tambah 2 berapa? 4. 4. 5 dikurangi 1 piro, Cek? 4. Kowe kok Lho, melu-melu Niken iki to? melok-melok ra ndek pendirian. Kowe iki wong lanang lho kok mek melu-melu ki piye to kowe iki? Lho piye to, Pak? 5 kurangi 1 nggih 4. 10 tambah 2 piro Niken? 12. 12. Ayo 14 dikurangi 2 berapa? Uncek. 12. Loh kowe kok melu-melu to jawabane kowe iki? Jawabane ora melok-melok wi Kowe jenenge nyontek. nyonto. Kok nyontek petet?
kowe ora ndek pendirian. Pertanyaan beda itu jawaban ya juga harus beda. Juga beda ngono. Juga beda. Hasilnya ya padha lho. Jajal kowe takono. 10 tambah loro. Takono ning nikan karo aku. 10 tambah loro. 12. Pak Gareng. Apa? 14 kurangi kalih 30 juta. Nah, kuwi lho beda. Beda. Kuwi beda ngono. Kuwi jenenge wong Iya, lanang sing berprinsip ngono. 14 kurangi loro iso Sing penting beda 30 juta. Wong iki jaman saiki kudu beda. Kudu beda. Walah, mulane caci saiki do Sudah goblok gini aja. kabeh. Sampean kan rada lumayan Jenius. 1 meter kotor kayak enek. Ah. Terus kayak ngono IQ-ne di bawah rata-rata. Iya. Saiki Wong wis jenenge wong memori card aku setengah giga. Kene iki wis kebek kae kena virus kae lho. Iki HP wong piye kaya. Ibarate memori. saiki wayahe sampean nyanyi. Nah. Lho, Tapi sing nyanyi ya kono, mosok aku nyanyi. gandrung aku tapi Nah. kita harus sejajar. Heeh. Gandring kowe. Gandrung. Apa to, Ken? Bocah iki Golek ceblok guling Gus, bocahno Gus, guling nduk kuwi Ken. guling. Guling kuwi engko. Salone guling malah. iki lho, golek panganan sak amplokan ameng-ameng nyawa iki lho. Ora masalah wis ya. Ora masalah kepen nganti jiglok. Aku celi wis. Gagar otak. Aku celi. Goceli. Kuwi Agus Nikbot iki pengen dirangkul niken ngono kuwi bejo kowe lho, Cek. Bejo kowe. Oh, Mas Agus pengen dirangkul. Ayo lek ning ngisor mau kan iso ndelok kuwi, lek ning dhuwur ngene kan malah yo iso ndelok. Wah, ya asline penak dadi wong dhuwur ya, Pak. Nyang apa? Ngerti kahanan ngendi-endi lho, Pak. Wetok kabeh. Wetok Apa kabeh. ketok? Wah, yo ndas-ndas kaya akeh bianget lho. Lah penonton kaya. Mas aku. Kuwi nek kowe nyawang ngarep, nek nyawang dhuwur. Nyawang dhuwur lho. Saya genah. Saya genah. Nyawang isor. Oh, genah banget, Pak. Semeru erupsi, Pak. Bisa iki kok ya. Ya kanca-kanca sing mapan ana kiwa tengen Semeru didongakne kabeh seger waras ya. Amin. Slamet ya karena Nggih. bencana alam wis muga-muga Nggih. alam wis tuwa kuwi muga-muga kabeh manggih rahayu. Rahayu. Yo niken karepe gandrung to sampean. Ya, Bang. Ayo. Mas Agus. Culno Mas Agus. Ora. Engko lek pomo ambruk ya dek etok ana sing ambruk. Niken ki modele Weh, kasih ngincim pati kok kowe iki. Ana ngendi papan kok arep ngincim pati kowe. kaya niken awanmu mengke kali muncek to ayah utawa papa. Walah kon ran kula ideke mengke. Serasa didek sampean tak mati dhewe santai ae lho. Jan kaya tumo garek mlides ae. Lah comongi ya. Ya coba. Ayo jajal lagu sing sekirane Mas Agus ra iso sampean ra tau ngrungokne. Heeh, Oh, apa? kowe lagi ketemu judule tok. Apa? Demit kondangan. Wis saire rong enek. Kene rong kulino krungu aku ya rong kulino krungu. Aja ngeculne, sampean kok ceblok. Ora santai wae lho. Yen aku ndredeg ngene ya mbuh. Harus yakin. Iya yakin. Wes jan sujune. Anu, arep wudu apa piye, Mas? Tak biacok kowe kok masamu. Kowe iki wong ya dudu padasan ya kowe iki. Ayo kaya wastafel kok ya, Pak. Kacane kok Kaya keran kok e. Kerane diuter. Lah iki motive. Iki motif. Iki diuter-uteran keran. Heeh. Terus Iki mancur. Niken kaya mudang ponakane. Ya ngangge bawon apa anu, Cahyu apa tembang kekinian? nah, Kita bawa dulu. bawa dulu. Nah, Apa? Bawa sambung Wanci Dalu ya, Pak. oke. Ceritane iki awak dhewe iki sambunge ning Wanci Dalu tok. Oh. Soale nek awan model kaya uncek iki terus rengenge panas sih. Dadi kepanasan metune lek bengi tok. Oh nggih. Kancane Ini kan siluman to, Pak. siluman kelelawar dek. Ya, buat dulur-dulur, boto Sida Mulya. Sik. Ah, sawe lho. Aku ora iki arep buka catetan. Iki lama Catetan, Mbak. Ucap. Awas. Ayo cepetan, anakku salah. Nangis. golek. Anak-anak apa ora tau dimiki kok anak. Anak kok idamane mek mik tok Lho lho. jenenge anak ya mik. Ya kudang lah paling ora. Kudang terus anake pra ya ngelak. Apa? Eh? Oh alah. Sik. Mataku kok
Wong iki apa to ya? wis ora apa-apa. Lah, tibake cah iki ya enek rambute ta. Ora apa-apa kuwi topeng kekinian kuwi. Nah, blangkone tetep digawe. Blangkone tetep digawe. Blangkone gaenen. Nah. Iya. Kita impenmu kaya kuwi ta ning impenmu. Ya kaya kuwi persis. Ya Allah Pak Nardi kok nanggap cah kucluk lho Mas aku. Iki modelku kaya ngopo to? Aku ora roh. Apik ya iki, apik. Kurang ngisor. Kurang medun. Ayo joget sik. Awas gocekno. Lek gocekno lek. Lek Wis ning kene ae. Kok aku medhoke to, Ken? Ning ngisor keplinyak. Lah ora aku ngisor ae. Ya wis kene ayo. Kene. Ayo piye? Medun ayo. ora apa-apa wong Kok kuwi. mbok banting aku. Ora. Ora niken ki halus kok. Wah lumayan. Ngene iki ora saben wong lho. Mama, ditepan ae sik yo Mama. Ya, Pak. Heeh, ngene. Pak. Iki jan rumah kan iki bahan cempolo kan iki. Cempolo. Lah kok banyu to kowe nguyuh ning geger to? Keringet, Kok Pak. keringet to kowe? Banyu. Nguyuh kok ning geger badanku. Nguyuh ning geger. Tibake Kaya bayi ae nguyuh geger. Lah kok pukul-pukul. Iki modele piye to, Pak? Aku ora dong aku. Lho iki apik lho, sesuk difoto ya, sesuk difoto. Cek iki kurang medun iki. Ada jenggot. Apa? Janggut. Wo janggutmu nang tak geretku tak kira lek Biar lulangi. tenanan ya. Ayo. Ya, dibawani kowe sing menghayati bawane. Kowe puisi Jawa ya? Nggih, saged-saged. Utawa mau jelasne bahasa Indonesia ya kenek bawane niki kan basa Jawa. Sak larik mboko sak larik. Yo. Pelit. Piye to kok pelit iki to? Lah eman nih. Eman pura pelit. Iya ning nganggo cengkok puisi pelit. Ngono lho. Oh alah. Nah, rada maju to, rada Kan maju. puisi to. Heeh. Lala apa? Yayi wis akrami. Bahasa Indonesia. Adik udah bersuami. Weh. Layak batin lu sandal idun mau ilang, baik dicolong uncek lho. Putih. Lho kuwi, lha kuwi sandale sapa kuwi? Lah, ukurane mek 3,5 kuwi. Mungkin kula. Lah iki lek sandale adikku. Lah malah adik niken iki. Iki ukuran piro? Ora enak ukurane. Aku nek nggon toko mung anu ndudingi tok tumbas niku aku ngono tok. Lah terus ngene iki tukune ning gone anu nggih toko anak-anak biasane. Enggak nek toko besi. Mosok kuwi nek toko besi enek ya? Enten. Dian. Terus jelasno tetep nganggo puisi ya. Siap nggih. Mau gawe topeng kowe malah gila dhewe ta kowe. Iya ta. Kowe gila dhewe mau gawani topeng kaya ngono kuwi. Ngopo kowe kok nangis ngopo? Ngompol kuwi niken. Nguyah. Nguyah. Sing ngompol iku kudune sing cilik iki lho kok sing gedhi kok Lah saya randang kepiye? Aku pengen ngrungokke ngerti raimu lho. Wong ora etuk nonton. Ngerti wajahe ngono kok rai. Lah nggih wajah kan yo rai yo. Aku niken sawang suweneng lho, niken seneng. Lah kowe iki jenenge sinden lho, disawang wong ora gelem nang kebon kono. Temi kene wae kok. Kok iso? Wah disawang ora etuk. Sinden kok ning kebon kaya. Lah go sawang-sawangan disawang ora gelem. Ayo. Kowe asline guyu ki mergo irunge dhek ning jangkut. Ajek lho,
Kak, Pak, aja, Pak. Wes ning kono ae. Ya. Engko lek nakal tak waplok lho, tak kaplok lho. Bacok lho, bacok lho. Wes lentik. Malah gacok. Ya. Ken. Umpama aku yang garwa. Ini aja mok terokne kuwi guyune Niken mergo nyalang kowe kok. Ya Allah, Niken iki topenge sapa to nduk ki mau? Lah kula Lah ngejokes lho, Pak. Lah Niken kon ra guyu piye wong wajahmu kaya marmut lho Le. Kok kono ki irunge pas mentol ireng ku lho. Wah. Nah. Lah kowe gedange. Ya, tak bacok aku gedhe kekrek. Tak suwampluk. Lah napa wong Aja kekrek to. wong dikaplok kok. Ora maksude Nah, kene, rene. dipoto, dipoto. Gak kon atinggone apa? Dipoto nggih status. Wes kowe tak foto. Nah wis seragame Cakra Budaya. Nah ngono. Wes. Kene. Kene. Nah, fotonen kan. Hei, halo Mas aku. Eh. Kayak ngomong nggih status ki kok. Ya Allah. Iki malah kaya film Moon King lho. Seneng ya. Mas aku. Engko aja lali. Wite gedang kuwi. Ketok. Diketok. Aja dikekrek tak wetak mas aku. Ya. Niken kaya nemu topeng barang. Apa to pengene kok jogete kon ngene. Jogete halus. Nah, ngono kan halus kan. Satria lho, bilang srisik. Nah, halus ae. Das-dasane ngene lho. Aku malah kelingan ngopo? Aku mau isuk. Heeh. Nanggapne adekku kemudi kethek ya persis kaya iki. Kowe berarti tekomu ket isu mau berarti kowe. Teko ning Kediri ket isu mau ngene iki kan mung kowe. Nyati iya lho, Pak. Golek ceceran kowe. Golek tambahan kok. Ora trimo bengi iki. Nggih trima, jane sisan lakune lho, Pak. Aku badanku Bang Bayi melengi nyisih lho, melengmu nyisih ning tengen tok lho. Luas aku. Ya karo tung dlang halus lho kaya karon sih. Nah, tung dlang tak danding tung tak keplenyek. Tung dlang danding tung plenyek debok. Tung dlang tak danding tung keplenyek telek. Aku tak ITT kapan ya aku duwe wayangan pelawake uncek ngono ya bengi iki. Sangge antenge ora umum. Ya terus kudangan karo. Ayo, Ken, terus Ken. Kuwi kok nguyah tenan iki cah kuwi kok. Ora usah rewel, kakak ben nembang, kakak Niken ben nembang. Iya, Pak Dik. Adik Mikdot ya, Mikdot. Nggih, Pak, Adik nggih, Pak. Mikdot ora usah anu Mikdot. Iki topenge sapa to? Ya, Dok. Peran. Cengingisan. Ana Paranono. Kakak Paranono. Aja ngali teko uripku. Ya olehmu kebangetan men Mas aku. Kon ngalih tekan uripe kono. Berarti kowe kon mati ngono ngawur. Mesak aja diganggu kok. Peran deni maksa kowe nek dijane turu lho kowe marane iki. Turu apa nyawang to kuwi? Nyawang, Pak. Oh alah. Aja nyedak Niken kok malah kemeklen. Jebul kang masuko
kacune digawa kacune. Bidang sekolah. Aja lali kok dibuka boncrote nek nang sekolahan karo bu guru ben ora diseneni. Nggih, Pak. Golek wayah mangan ora oleh njaluk panganane kancane. Nggih, Sing gregetne kok nggo mangan kok omah ning sekolahan njaluk panganane kancane. Padahal ning sekolah harus entuk MBG. Lah iya. Aku mau mangan MBG mules wetengku. Lah nyang apa? Mbah ra enak. Oh, MBG ki apa ta? MBG mabuk. Ora cetha ya. Ayo ta sambung rasa. Lah mbok ayo. Lah ngengkel. Ayo tok sambung rasa. Lah mbok ayo. Lha kok karo tase gedhi tas. Apa gaduk? Ya sagatuke. Nanging wanci Jan bocah kok leh ayu ne ra uber. Iki umpamane bojoku no tak dol iki. Kok didol piye? Dol suarane ngoten lho, Pak. Ya ora iso. Pamane aku rabi ya sanggagake iki wis ora nyanyi neh. Kudune kamu bisa memuliakan istrimu, ora malah istrimu bukan kerja. Ngono kuwi jenenge laki-laki tidak tanggung jawab. Heeh. Ngono ki sapa? Kae to. Lho kowe iki lho, lah iki anakku kok. Alah jenengan ki nggih sok ngandani. Suami ki kepala rumah tangga harus bekerja, istri di rumah. Lah Iya, ngopo kok bener, bojone Kak. datakon melu ya an? Sapa? Garwane jenengan? Iki ta? Nggih. Lah kita jak iki mergo nggih percontohan. Percontohan apa? Wong lanang sing setia karo bojone ndi dijak. Alah padune ya wedi ya. Wedi piye? Heeh le. Kok wedi kok piye? Rumah aku apik. Bukane lek semu bukaan. Topenge nek bayi metu ya lambene tok lho jan. Men. Woi, Batman. Tanana ingkang rupeda. Tanana ingkang rupeda. Ngunta tresna nadyan mung srana piranti. Ken. Alam. Iki terusno ya. Terus Aku tak pamit sik. ning ndi? Aku wis disangoni ya ngene. Aku tak pamit. Lah kene gorene tase. Hei, hei. Ora iso, ora iso. Awur ki nyawane wong sak rombongan ning kene ya. Rumah saku gak aku bocah kok aduh. Iki sampean umur piro Cah Bagus? Kula kelahiran 2015. 2015. Lah kok wis jenggoten. Jadi 2015 kok wis jenggoten. Oh uripe kebrangas kok, Pak. Rumah saku. Entekno, Nduk. Gambarmu Langkone mbok tinggi to Le, ame digawe aja sak sire dhewe ngono digawe langkone. Nggih, Pak. Anu Nduk, tembange tetep niki nggih. Nggih. Diaturke dulur-dulur sing mboten pareng rawuh mboten kesupen menika Pak Nardi sekeluarga. Nggih. Juga mboten kesupen tamu agung sing mboten pareng rawuh, juga pepundhene awake dhewe. Engko tanggal 16 Januari ade sowan Pondok Pesantren Al Badrul Alaina. Abahamu ya rawuh dalu menika. Berkahi Pak Nardi nggone tasakuran Jaya Mulya dalu menika. Matur Kok sembah. diaturke Pak Eko Mugiono, kowe kon buka WA-mu karo Pak Eko. Cek uncek. Oh, bukaan WA-mu. WA-mu lho bukan. WA-mu lho bukan. WA no. WA-mu lho. Mo Pak kula ora rangkepan kok. WA iki. Lah nggih WA aku to. Maksud- WA aku ora rangkepan iki kon buka ya. WA HP ku lho. HP Oh. ngerti kowe HP. Chat WhatsApp. Chat. Oh, Maksudnya Mbak. kowe iki dicet karo Pak Eko, dicet, Oh. dicet wajahmu dicet. Ben sambung wanci dalu. Ya